Sanzi, Sahaligo. Remix. Biyen iku ana critane wong lanang, bojone telu. Wong cilik. Rasane ati kula nyelokno ae. Astagfirullahaladzim. Bareng we nggone yaumul fasli, hari keputusan. Wong sing bojone telu iki wadulane mbok tuwek kula mboten trima malaikat kula niki sak lawase urip ati kula dilarakno kali bojo kula niku duh malah Gusti cerita iya nek panase semene bisa kula ngakeh lan panase ati malaikat adil ya. Terus karpo ya Allah sampai cemprung akan merokok cek ngerasa no panas hati dicekel karo malaikat karo ngono tak kepapakan mbok nomor loro mbek mau nomor telu sak malaikat dilokno sampai niki sih aku malaikat tadi gak jadi dipegang ibu nang rokok apa sebabnya larangnya hati ini buju ini hancurnya malaikat gak tau rapi malaikat gak bisa ngomong gue ini jauhnya nyanyi gusdur lagi larangnya hati ini buju ini ini kan malaikat gue kula niki bojone Mas niki, adik niki bojone Mas niki. Masih gak dilekno omah, masih gak dibelanjani, masih gak disambangi. Dadi bojone tok mawon kula pun matur nuwun. Wong wedok kaya kula ngeten iki lho ahli neraka napa ahli swarga. Mereka jawab wong adil. Jelas ahli swarga, dan kula niki ahli swarga. Ya nopo bujuk pulang jak ben suarga usah karep